katone bos lelana nada uang sejaga katone bos lelana nada toba kelano son kelano mandi bae sun katon godong murah sangga mas kanto ciliwat sangga noka dewi uang sejaga katone cuma pengantin baru toba kebayang ning mata kebayang kelingan karo si sayang henang apa hang teka nandur bibit tresna sedera cukul demen sampean ninggalakeun kebayang ning mata nok dewi Fitriya Kisuwun Ularang damani lurung lanang maheni arep kawin Masep Mama Iis Mas Harun yang punya sound system Vita Musik ayo ga Mas Samsul di rata-rata yo masih barang organ kali kelanana organ dong bulu sari bulan tambah berbesar lagi Mas Ujang Dewi sareng hormati Pak Lurah Ali Budi wong sing paling eman saya sing paling lomo sing telah sukses mencalonkan diri 2014 najan kakak nyukupi segalanya tapi kula ora bahagia yo asik ya Mas Samsul sebab sampean duwe anak
khusus menghormati kakek Mas Go Mama Iis, Go Mas Harun yang punya sound system Vita Musik. Yo Mas Samsul hati paidalan, ayo gamas, ayo Mas Harun, Mama Iis, Mas henang apa saya sarasin kula terima, henang apa lantas sing gawe bahagia ning endi kapan waktune wong loro bareng selawase. Mama Iis, Mas Harun yang punya sound system Vita Musik hening ati sing bisa ngerasakeun sun demen Mas beli bakal ilang sing jiwa ini batin cuma nangisi duwe cinta ora duweni bos lanaga aja nyawang baik kayak gombo nyawer dingin gak kang hujan. Oh mangga-mangga hormati kangge Bapak Lurah, Bapak Lurah Cipelem, Bapak Ali Pudin wong sing paling emang ya dong. Oke. Yang masih Mama Iis, Bapak Mas Harun yang punya sound system Vita Musik, ya Mas Samsul. Aduh Mama, jaluk tulung ning sapa, harap sambar. Sabar sun ora berdaya kami ayah temen nasib badanaya edan penasaran yang ora sedih arasan ning ati keklakoni ning ati sing bisa ngerasakeun sun demen Mas Samsul beli bakal ilang sing jiwa ini batin cuma nangisi duwe cinta ora duweni. Hey masih yo masih ngormati kanggo sing duwe sound system Vita Musik ya. Ayo Mas ya Mama Iis, Bapak Mas Harun yang punya sound system Vita Musik, Mas Samsul Mas Samsul lagi bos lelangan aja bukan ucap khusus aduh Mama jaluk tulung ning sapa harap sabar sun ora berdaya. Alah oh Bapak Lurah Ali Pudin, Bapak Lurah Ali Pudin, Bapak Lurah Ali Pudin, Bapak Lurah Ali Pudin kami ayah temen nasib badan daya edan penasaran yang ora laksana sedih rasa ning ati teklakoni
sun demen beli bakal ilang si jiwa ning batin cuma nangisi duwe cinta ora duweni yo masih bareng lelangan ada ya Yesus hormati kanggo masih Mama Iis Mas Haru yang punya sound system kita musik ya Mas Tamsul ya bareng hormati Pak Lurah Alipudi mina kasih duit Cipelem ya obat mendi bae sampai wis ora ilok dolan public kasa ana wong kamikireun ayo Mas Mama Iis Mas Haro yang punya sound system kita busi hati sun lagi kuncang pikiran tadi bimbang apa sampeyan ning kula wis ora sayang yo sistem kita musik itu Mas Haru Mas Samsul Mas Haru Mas Mama Iis dalan-dalan hanane ngendi kula mikiri karo sapa gula curi ayo bos lelanan adanya jadi pojok baik ya langkah tentani langkah kabari hati sun rindu pengen ketemu hati kuncang pikiran dan ini bimbang biar sampean tanggung jawab tulung balikan najan mung sedela hati sun lagi kuncang pikiran dadi bimbang apa sampeyan ning kula wis ora sayang kangge bosan sistem kita musik kangge Mas Samsul terus goyang Mas oh kangge bos lelangan ada nih mangga ya ayo Kang Ujan dewe sareng hormati Pak Lurah Cipelem Bapak Alipudi oh masih terus Mama Iis langkah tekani langkah kabari hati sun rindu pengen ketemu hati kuncang pikiran selalu bimbang biar sampean tanggung jawab tulung balikan najan mung sedela mendi bae sampean wis ora ilok dolan apa aplikasi ana wong kamikireun
Samsul maning terus Mas Samsul bos lelanan ada orang ketinggalan kayak kang ujan dewek sareng hormati Pak Lurah Ali Budi sing duwe wilayah Sipelo ditahan banyu mata sampai netes rasa batin cerit nangis pribisan hati kecewa dalan-dalan Gomase Mama Iis Mas Taruh yang punya sound system Vita Musi terasa sesek nih dada kayak nau pasti bisa hati lara gelara dularan hati sulara bukan wisuratan takdir Tuhan cintane pula sumanggo korban sing ora tek sangka-sangka sampeyan iyana cinta salah apa dosa apa sekian lalening kula Oke, pertama sekali bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, selamat jumpa kembali bareng Lelana Nada ya. Khusus menghormati kangge keluarga besar Bapak Tasori, Ibu Irah kagonok pengantin, Nok Fitria sareng Mas Wagyo. Ayo Mas, baris lanang baris wadona mangga ya. Kanggo besan lanang Bapak Karti, Ibu Bawon. Dalan-dalan. Kanggo Mbak Karyani ya, Mbak Kone. Ayo masih kanggo Mbak Kalima. Ayo wong ayo dipai waris maning mangga. Kanggo Mbak Karyani, Mbak Kona, Mbak Kalima. Dalan-dalan Ibu Bawon, Bapak Karti. Terus masih kangge keluarga besar Bapak Tasori, Ibu Ira. Nok pengantin ayo wong ayo. Kanggo Nok Fitria, kanggo Mas Owagyo ya. Kesuwun. Den sawah wadon lan lanang si pengantin manis meseme karo somae jalma mulia lanange cakap wadone prawan pasangane gawe senang tingkang dadi mertuane kamar api Nok Fitria mapribasane pengantin baru salam tangan karo tamu sing dadi lanang sumpinge kembang wadon selendang pelangi harum wangi nombake beca keliling kota gawe ribut sepanjang iringan ngajak plesir tamu par mampir alah cengar cengi kanggo
siapa maning jasa yang mana? Ayo ibu tuan rumah. Kesuwun khusus kage baris lanang baris wadone dikumpulakan ya. Kage bapak tuan rumah, bapak tuan hajat. Ayo kesuwun. Bapak tasori. Lirikan mata pada terasa karo soma ibu ira lanang wadone nok fitria pada senengnya Mas Wagyo jalma mulia mendadeni yang laku iring-iringan Mas Wagyo nok fitria pengantin baru salam tangan karo tamu sing hormati bapak tuan hajat dewe bapak tasori sareng ibu irae gede sareng hormati bapak besan ibu besan bapak kardi ibu bawon selawase hajalali seumure Mbak Taryani lirikan matang Mbak Taryani pada kerasa nok fitria karo soma Mas Wagyo pengantin baru seminggu beli bisa turun kesuwun wong ayu mangga bapak tasori ibu ira masih kanggo ibu hajat bapak hajat ya spesial masih kanggo para tamu undangan kanggo nok pengantin orang ketinggalan nok fitria sareng Mas Wagyo khusus lagi menghormati keluarga besar keluarga besan iya ibu bawon sareng bapak kardi masih kirim salam kanggo sapa wong ayu demenan masih pada cirike sampai tuangan durung acudune pengen hubungan dibloli wong tua cinta pertama masih anak ning dada ditarik ibu bawa bapak kardi cintane bisa ilang kula demangan sayang seribu sayang kembang melati murah wis layu sampai mati cinta akan ditunggu yo terus kanggo sapa no kanggo Mbak Taryani Mbak Kalima Mbak Kona terus nok pengantin nok fitria kanggo Mas Wagyo sareng ibu ira kangge bapak tasori yo bapak tuan hajat ibu ira masih bareng lelangan yo khusus besar bapak tasori ya oi kembang turi warnane apa dibeli di pungkiri kulane masih sayang Mas Wagyo
Ibu Ira kage Ibu Bawon sareng Bapak Kali kage nok pengantin Fitri sama segala masih kagum masuk waktu Batariani bakal lima nakona orang ketinggalan Uit kembang turi warnanya apa beli di pungkiri ulane masih sayang bos lelanan ada asik kanggo sing dewi naik dulu sari bulan kamba bebes bos lelanan ada buka hujan mangga kembang mariba nih pekarangan sawere papakar di Ibu Bawon masih terkadang ada hidemen beli eling-eling kayak kecos beli cinta nih beli bisa hilang